wis lila dadi korban dicekal kono kene merga belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Yuk semuanya tiket. Yuk semua tangan di atas. Gus Dur untuk SMK Intensif Baitussalam. Yuk asik. Dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik ora dibar